yang era jamak-jamak ora. Iya. Bintang tamu loro len joget nganti keringete kotos-kotos kaya ngono. Iya, sing nyanyi nggih, sae-sae. Ya totalitas sindene. Wah, luar biasa po. Tim penyenggak ki eneng dhewe. Mboten ya, Mbak. Ha iya, pokoke mangkat nyambut gawe ki mangane kencur. Ayo. Sinten iku? Anting iki nggo sak plastik kaya ceplak cepluk. Nggo ngopo ting ben suarane rantek, Pak? Lo. Ya. Iya. Ya ana pertiwi wong antenge kaya ngono dadi kesetrum dadi melu-melu anting saiki. Kesetrum yeah. Semangate ra apa-apa. Ayo sing siji jejere. Oa. Tiwi ming ayo. Yo ayo. Yo gek wis yo. Iya. Ming ngono ya. Kok mung kaya ngene. Halah ngono. Mbak Alam mbok uwe. Ngono ra mau-mau. Ra mau-mau. Jebule yo enak. Assalamualaikum Pak Dalang. Kula Fajar. Oh iya. Derek nyumbang lagu kagem ulang tahun Sarjito ingkang kaping 38. Kula Fajar tunanetra. Oh iya. Tunanetra. Arep nyumbang lagu le mrene apa tekan? Wis biasane dheweke tekan kene no. Iya. Tanggane Mimin kuwi. Iya. Kok Mimin ora tunanetra? Apa ya kudu padha? Apa dume tangga kok kudu padha ora men kompak. Ayo kene Mas Fajar, nembang sak Raman. Ya, iki apa piyaine? Ya. Iyalah. Monggo Mas Fajar. Yo. Ile alon-alon lek. Yo Mas Fajar. Nggih. Nah, lagi mereka di tengah mereka. Baik Mas Fajar yang mudeng wong ayu barang. Upami kan milih ngoten dan milih Mbak Mimin apa kula Mas Fajar. Milih Mimin apa Apri? Sampeyan. Ngerti lho lek. Kok ya. Oh alah kok ngono kok ora gelem dunekke bosok. Kok ya jan iki ya mudeng nek moto kono. Kamangka kahanane kene iki peteng lho kok ya iso ngerti kene. Lah dhewe tunane tra kok ya iso ngarani sing apik. Iya. Ayune ayu mrikune gematine gemati kula. Pacarku sing dhisik iki ora gelem tangi tak raupi. Ora sayang apa rasa robi. Niku jenenge ora sayang, Mbak. Napa? Niku jenenge kurang ajar. Oh, iso meniku kurang ajar. Sugeng dalu Mas Fajar. Sugeng dalu Mbak Mimin, Mbak. Untuk kesekian kalinya sakit papanggihan kalian panjenengan. Nitih napa kalau mau Mas Fajar? Motor. Oh, saking Prambanan mriko nggih. Nggih. Kalepake. Nggih. Nggih, semangat nggih iki lho. Sing mempunyai berkebutuhan khusus wae paribasane semangat kok aduh sing dikaei kok apa-apa komplit jangkep kok areng loklo ya kebangetan. Tepuk tangan kagem Mas Fajar kagem motivasi panjenengan lan kula pribadi. Nggih, kedah ketahipun nglabuhi budaya niku nggih ngeten niku. Oh, nglabuhi budaya. Badhe ngaturaken menapa Mas Fajar? Nembang apa Mas Fajar? Pelok, Pak. Oh. Pelok, Pak. Dipun damingi pesinden ya, Pak. Oh, lah iki pesinden kok iki. Iki pesinden. Sinten, mangkene. Anggepe kuwi bekakas sapa? Kula ya pesinden. Aku lho senenge sing asli, Pak. Oh, sing asli. Lho niku ya asli niku ya ndek pleci kok. Nek kula pesinden iku pegeblok. Oh nek niku sik mawon, mau sampean iki ora weruh kok aneh-aneh. Are ngerti wong ayu bareng iki sayu, selimpat. Oh dijajari pesinden ayu ya ming peteng dedet kok. Eh wong karang kahanan ya. Ayo wis kok ya wis kuwi trimak-trimake ra apa-apa wis. Wis karo tak pijeti ra apa-apa. Ya, napa Mas? Mas Fajar. Imbang ana katresnanku. Oh iya, dibawani sik. Ya, wah. Karyane Mas Tengkleng. Ya. Niki jane nggih wonten bolone ning mboten netes duka ten pundi. Bolone sinten? Hah, biasane Mas Jafar duka ten pundi niku. Oh, mboten iki Jafar ra tekan kene ra ono sing ngeterke niki. Paling sire ajeng riki ning malah tekan Purworejo, Mbok. Iya. Onak-onuk campulung kali. Ya, mangga. Bawanipun sinom sedawahaken imbang ana katresnan. Oh, mangga. Ajeng aku seneng. Ya terus, Mas. Biyen aku rak
luar biasa iki jan mripate ra weruh suarane apik. Sing do weruh-weruh kuwi tangeh iso nyuwara kaya ngene. Iya. Menika kelebihan. Kelebihan. Nggih. Pak, kepaksa mboten greng ya, Pak. Napa? Grenge malah didampingi pesinden ya, Pak. Aduh kok njaluk. Grenge didampingi pesinden. Grenge sengi nek didampingi pesinden. Ki marai do keloro-loro lho iki. Waduh. Eh sapa sing ngapa kono? Wis kene ra apa kok rasane engko padha. Beda e. Wis, wis ana sing jejermu wis, wis. Ha ning tengen ning tengen ning tengenmu. Mbak Elisa. Ya. Yes, piye rasane? Mimin karo Apri wis tenguk kok, Mimin karo Apri wis tenguk kok. Coba. Pripun Mas Fajar? Ah. Niki kula lho. Mboten niku. Ambune mosok ra ketok wangi lho Mas Fajar. Jane ning dite iki jane iki. Kuwi do dosa ndo dolanan wong. Weh, Apri karo Elisa. Ora ana kowe ana wong ora weruh kok ndonga dolanan ora. Yo terus. Ngene apa kowe? Marang sira duh wong manis. Wah, terus. Ningot jroning peprayan terus kepak panggo dosa ya Mas Fajar pun kadah pacar dereng. Jane kula niku nggih. Pengin jane Mbak niku dereng wonten. Berarti Gus dereng diparingi ning insyaallah mangke dipun paringi. Ngoten nggih. Oh nggih, kesupen Pak Seno pikantuk salam saking Bapak Kepala Desa Geneng, Bapak Agung Saputra. Oh nggih. Salam kembali. Ugi Bu Prastiwi. Angsal kentunan salam saking Pak Suryono utawi Pak Ongono saking Nota Yudan sak menika wonten Prambanan. Oh nggih. Oh. Kancamu sekolah ta, Bu? Mangga. Rupeta kang nyrimpeti masira wong ayu Mbah Kyai semene iso meneng kabeh terhipnotis suarane Fajar. Iya. Kula njen kenyot tok njian kula. Heh? Kula ya kenyot karo Fajar. Malah pringas-pringis. Mbok aja salin selaka lan maneh citra ing janji cepul teko kandeng marang priyo liyo ya imbang ono katresnanku yo yo Mas Fajar buat kali Mbak Apri ya ya Mas Mangga yo Mbak Mimin saben dino mongalamon trone sepi sepi sambo namun tan sangat tutup wayanganmu
kompak bodoh-bodoh seko Klaten. Iya, terus ya ana piyai saka Klaten Pak Tristianto iki kirim Mas Jabar menika Fajar Pak kemalih Pak Mas Fajar ada uang 500 kagem panjenengan. Alhamdulillah rezeki niku mboten niki saking anu Pak Tristianto kali saking kula nggih. Ora usah kesusu. Mengke ndak nabrak. Anggere muni ana dhuwit kok njur kesusu. Mboten. Nah ditampake Mbak Apri. Ora dilongi ya. Mboten. Matur suwun. Apa tak gawake sing ndak ilang Mas? Rasa. Itu. Matur kali Pak Seno. Mobile 18 kok karo duit ngulik. Nggih, matur suwun Pak Seno. Nggih. Pak Tristianto mugi-mugi lancar rezekipun. Amin ya. Pun mriko gek bali dhewe. Aja-aja. Ya ampun mengki. Engko iso tekan nggon bunang. Krompyang-krompyang. Lah ra tenan to. Lah. Oh senengane gleleng kok. Mau dijaluk sak lembar tinggo grepe ra gelem di tak gawake. Iya. Ning saiki wong tunanetra iki werna-werna lho no. Ana karawitan tunanetra. Paguyuban sepak bola tunanetra. Iya. Dembe ning Sorosutan kae ana wong tunanetra do bal-balan ana wedhus barang ditendangi. Mergane nganggo klinting to bali kae klinting. Bolono wong angon wedhus wedhuse kae klinting doyak anu. Le. Pasuki men ra trima. Iya. Bolone. Bolone kok. Ya, matur sembah nuwun Mas Fajar. Fajar. Ya. Panji kula menika remen kalian para-para kadang-kadang Sutresna Budaya dilalah sing kagungan cala cacat jasmani menika mesti kemawon. Nek iso nembang mesti takon munggah, Mbak. Iya, dienggo contoh karo sing waras-waras kuwi. Iya. Sing cacat kuwi gelem ajar nembang kok sing waras nek mengko nembang kok angel ra jamak-jamak. Dadak ditapuki cangkeme dadane.
iya lah nggih padha-padha nyuwara nyuwara apik karo nyuwara elek rak nggih meso nyuwara apik nggih menika nggih wonten podhang kuning slendang sutra kuning kalian dari RBK Ratu Boko Simoban Ngijon Bengkel Sigit Lotek Siam Pawang waduh nyuwun tembang kangen ya mangke diaturaken podhang kuning sik no diaturake Mbak Elisa Orkaro Salaso ya Elisa monggo Mbak Elisa Elisa yo mbiyen yo napa yo udu apa-apa saiki wis dadi artis iya maaf ya yang cantik mau lewat yang asli maksud saya asli iya dong tapi kan lebih gesit kita ya Lia apa lebih gesit kita ya kan lebih perfeksionis aku oh masa sih kok bisa ya lebih cerdas aku oh cerdas kamu buktinya iya ya. Dong emangnya perabot kamu bisa di PME perabotku kan bisa di PME oh perabot bisa selalu steril enggak nih Elisa di PP itu nah dikerah kiri iya ngomong aku ya orang tak PME yes, semuanya mereka malam rumang saku wong golek duit kok pahitannya main kaos kaki ya rapopo ya, ya ya tapi perfect kayak semuanya dibikin bagus kebaya bagus iya, cari ya. Bagus nganggo lendang barang wah jan geleleng tenang saya kok geleleng kok geleleng ki wong lanang ya kemayu kemayu Elisa ki bisa cerdas kenapa Pri kenapa Lek mergo wis cilik diombeni ASI ASI air susu ibu oh karena di dalam ASI itu mengandung gen kecerdasan anak itu terlahir dari ibu-ibu yang cerdas yang mau menyusui bayinya oh berarti mula pinter nah yuk kue ra pinter mergane kue minum susu sapi karam ngombe susu nembamu ASI kuwi unggul keunggulannya apa wae tele keunggulannya ASI kuwi siji apa higienis oh higienis ora ana tanggal kedaluwarsa enggak gitu. Pernah basi yo terus demokratis kok demokratis dinggo anake iso dinggo bapane mbok ngono kok dinggo anak kembarane yo iso lho apa anak loro anak siji nangis ijine iso ekonomis tegese rasa dadak tuku ning apotek utawa ning warung oh nggih langsung ya praktis kok praktis rasa dadak ngumbah botol langsung plutro langsung plutro terus susu formula semahal apapun tidak ada yang mengalahkan air susu ibu karena di situ mengandung tingkat kekebalan tubuh yang tidak dimiliki susu formula terus sistem kekebalan tubuh apa meneh saiki sing lagi booming kuwi ana virus corona. Ki mergane apa, Mbak? Ya kekebalan tubuhnya ora. Kekebalan tubuhnya menurun dadi gampang kemasukan virus. Terus siji meneh ibu yang mau menyusui bayinya kemungkinan kecil terkena kanker payudara. Oh, saiki ya, lagi usum corona. Corona. Ya. Corona. Komunitas Rondo Anyaran. Aduh. Rondo mempesona. Sing rondo kok gur klecam-klecam. Tapi neng Sarjito ra ono yo Mbak Mimin ketoke. Ra ono. Sarjito itu aman dari virus corona. Jelas. Yo jelas aman wong jari zaman dulu ya Profesor Sarjito selalu mencetuskan biyen gawe zaman influenza gawe tim gomen apa menanggulangi influenza terus gawe obat-obatan sing dienggo ngobati ginjal ngono kuwi nggo vaksinasi macam-macam kuwi sing mencetuskan yo Dokter Sarjito mandi saiki nek saiki yo jelas ra mungkin ngopo kok nek Sukimin kuwi gawe obat yo iso gak iso opo pamerno tenan yo obat apa obat gendar kayak karak ini kan obat iya aku saya meneruskan perjuangan mbokku kan serono mbokku obat gendal aku anaknya aja nganti tarunong kuli bopo kodone kawe aku obat yoan obat apa? Obat tabit obat tabit kawe obat kok terus sing pengen kagungan putra sing suwe runtuh kagungan putra neng kene ya ono jadi Permata Hati klinik Permata Hati untuk program bayi tabung oh lakfer gawe ra cari lo paseno si Dora kok tak wantil cengelmu lo bos kok ini seneng aneh gawe rumor saya ngurape cie Pak Seno malu cie malu-malu tapi mau ya sang oh. Pak Seno itu rasa nganggu bayi tabung beliau fertil beliau itu subur oh tadi rasa ora perlu aku ya subur karo Kimen Mimin ki saking suburnya ketetesan banyu udane menteng kayak metenge neng cengel sih terus meneh para kanca yoga-yogai
nek capek-capek kesel rasah neko-neko. Ngapa? Neng ini yono pijet aku pungtur. Oh iya. Bodi masas. Jadi aja golek pijet plus-plus yang jopo kono ramari lorone malah tambah kejune. Loh, lho kudu neng kene. Neng Sarjito. Neng Sarjito. Sudah tersedia. Tersedia. Dan semuanya berkat Pak penjenengane Bapak Darwito, kuwi neng jero kono kuwi malah ana kedai jamu tradisional. Jadi arepo kene iki penuh dengan obat-obatan ting tidak meninggalkan kedai herbal. Jamu tradisional kuwi lho neng jero kono kuwi ana. Herbal. Iya, jamu herbal. Kaya lagu kae ya, Lek. Pancen nyoto kasiate jamu Jawa. Godhong kates bisa gawe etes. Sabe puyang awak mriyang bisa ilang. Temu ireng tombo loro weteng. Sirah puyang ati susah dadi seneng. Adas kula waras bisa gawe bekas jamu Jawa pranyoto dadi usada. Kene pinter lek sing kimia ya, sing herbal, sing Jawa herbal ya. Obat ora mung kimia ning herbal kuwi. Jane Mbak Mimin ki pancen pas nek dadekne duwe titel dokter ki pas. Iya. Dokter. Wala, sapa ngerti kuwi anggere muni ana pasien sing wis dokternya Mimin. Gimana, Bu? Langsung sek. Iya. Sapi. Roh rupane dokternya ra karo-karo. Dadi nek kene iki ya ana dadi pendekatan cara rohani lho, Nduk. Dadi men ayem kan psikologis. Psikologisnya. Wong loro kan biasanya kok terus ketakutan-ketakutan ya. Mendekatkan diri pada Gusti Kang Karya Jagat. Ya. Doa ayo berdoa, ayo berserah Betul. Diri, ayo belajar ilmu ikhlas, tidak ada yang kebetulan di dunia ini. Dengan diparingi loro nek lorone sithik ki sanggo groke dosa, yen lorone banget engko iso-iso menungso kuwi dadi eling Gusti lan iso menjadi terangkat derajate mergo dosa-dosane. Nggih, yeah. Luar biasa. Ning meneng koyo jaman biyen, Mbak, nek loro kuwi ditileki, nek jaman saiki kan karena banyak yang yowi nek wong wis duwet-duwet ya ora tau ditileki. Nek wong mbiyen niliki sak trek ya. Sak trek. Sak trek kabeh sak desa. Sak trek sak trek. Iya, sak trek kabeh sak desa kabeh niliki. Ya ning kono dadi bunga. Nek bunga mari. Mari. Ngono ya kudune. Pancen yo terapine dhewe-dhewe kok. Iya. Ayo. Saiki kodang kuning. Yo spesial sing kodang kuning iki biasane kowe sing kepareng nyekar. Yo ngono ya. Heeh. Spesial Mbak Elisa. Nadian wujude mung peksi. Nyanding bisa dadi tombo. Ya, ya. Esok awan nengok. Thank you.
Iya. Sampun, Pak. Matur nuwun, Mbak Elisa Orkaro Salaso. Nggih. Matur sembah nuwun, Mbak Elisa Orkaro Salaso. Iya. Iki isih ana rong lagu nok sing disuwun ya. Menapa kemawon? Tembang kangen kalian bajing loncat menika panunan saking Pak Tristianto saking Klaten. Ya. Engko bajing loncat sing nyekar keparingi Mbak Ayu. Tembang kangen sing nyekar Mbak Tatin. Nah. Ya, Mbak Tatin mudun. Ya. Ayo Tin. Heeh. Ketemu mungsuhmu kowe. Sopo? Mimin. Ya. Jane kula iki jiwa kula lho. Musuh siji wis kokean sedulur sewu paribasan kurang niku prinsip hidup kula. Ning kok ana wae wong sing iri karo kecantikanku, iri karo kepinteranku, iri karo body language kuwi jane apa ngono lho. Oh. Sopo kuwi? Ayune wis cetok ayu kowe, pintere pinter kowe kok iri karo aku apa to sing tak mereni, Mbak? Jenenganke apa iri karo Lek Sukimin ta, Mbak? Mboten nih. Lho ora kok. Lah kok nek ketemu ngajak padu wae apa? Sing iri jenengan to? Aku ora. Ora iri. Ning kok aku ra asli ngono lho bukan. Iya. Tapi pengen asli apa? Ora wis dadi apa adanya ngene bae. Nggih. Wis ditampa panane wong. Kaya ngono malah ngrejekeni oke banget. Wis seneng ngene iki penonton seneng dalange seneng ngene iki. Sapa? Dalange seneng apa? Seneng berkolaborasi ning. Nek umpamane seneng ya katarak tenan. Iya. Soale wong kaya ngene kok di gelemi. Lah kowe kok percaya roh lambene Mimin ki ngopo? Iya. Mbak Ona wae gelem tenan lho. Ora sudi kok ya. Upama gelem ya ora dipamerke ning ngarepmu mesti. Nggo ngopo ngingu pralon semono gedhe. Pralon? Pralon plumpung. Iya. Ayo, Mbak Tatin. Yo bareng ngaturke tembang kangen. Yo. Tembang kangen ya Mak. Heeh, mangga. Kagem bawa mboten, Pak. Anggus. Nggih, Nu. Ya. Bawane ingkang pundi? Sakarmu. Apa? Ada request, Pak. Amin. Apa request apa? Sing nganggo amin ning tangane do munggah kabeh. Oh iya, iya. Ya. Ayo men kabul dongane iki men kabul. Spesialis ya. Mangga. Tak tunggu. Tak Pieta Duti Lagwi Baudu Janjimu Ya Tak tunggu Seliramu Seliramu Pamit Rawo bingung jambat bingung kewi tangi tangis kang ambrang kang kok ambrang kang bareng ya tangis kang kebak penandang pilihnya apa lho? Lepak, cengkoknya raya ngono kuwi toh. Ya masa saya ngeci nih kan? Orang ngeci aku kok. Ndak pilih itu dalang kualat lho. Dalang kok kualat sih? Dalang kok kualat. Ngendi dalang kok kualat terus inden. Karena kayak jambu monyet lho.
Ya aku jambune kowe monyet. Kula saiki wedi. Iki apa nih iki? Aku iki apa nih? Aku saiki wedi banget karo kowe, Mbak. Lah ngopo? Dikira aku serik banget karo kowe, aku mbendino mbuli kowe, Mbak Mimin itu karo sama Mbak Tatin marah-marah terus aku meneng ae tak trimo ngalah ngene iki kowe cek dianu apa ora. Meneng wae apa mangan? Mengarep mangan kok. Gilinge kok lha ndak. Ya. Tak pilih do nya akhirat siap-siap. Mano tabah-abahku lho. Ya Rabbi. Tangan ke atas. Amin. Yeah. Pun monggo berkati diastopi ya Mbak Piyambak. Kaya wong genduren. Amin ini aku larasan banget. Amin kok kalau senam SKJ gak aku ingin. Ya, tembang angan mangga. Hey! Yeah.
yang era jamak-jamak ora. Iya. Bintang tamu lurulin joget nganti keringete kotos-kotos kaya ngono. Iya, sing nyanyi nggih, sae-sae. Iya. Ya totalitas sindene. Wah, luar biasa, Pak. Tim penyenggak ki eneng dhewe. Mboten ya, Mbak. Ha iya, pokoke mangkat nyambut gawe ki mangane kencur. Ayo. Sinten niku? Anting iki nggo sak plastik kaya ceplak cepluk. Nggo ngopo ting ben suarane rantek, Pak? Lo. Ya. Iya. Ya ana pertiwi wong antenge kaya ngono dadi kesetrum dadi mel-melu anting saiki. Kesetrum semangate ra popo. Ayo sing siji jejere. Oa. Tiwi ming ayo. Yo ayo. Yo gek wis yo. Iya. Ming ngono wae. Kok mung kaya ngene. Halah ngono. Mbak Alam mbok uwe. Ngono ra mau-mau. Barengan ra mau-mau. Jebule yo enak. Ngapa? Panganane iki lho, ndak selak dirubung larang. Ayo genti, Mbak. Ayu Purwalestari. Yo. Pamundutan saka Pak Tristianto. Yo. Monggo Mbak Ayu. Bajing loncat. Yo. Wah ya saiki do nganggo lendang. Iya. Biasane ora nganggo lendang iki sing sisine pangke, sing kene ditampani tangan kene ditumpangke kira ngene. Nah, dadi rajin. Kita tata sing rapi ngene. Nah. Iki ben tambah piye? Ben tambah apik. Engko nek wis rampung nyinden, dijirutke nggon kulo talekke cagak. Tambah kewes lho, Kak. Alhamdulillah. Lah niku mangke fungsine nek nembange kleru ngeten niku. Ha iya, nek kudu kleru talekke cagak wae. Iya. Lha ibu-ibu negara ngono dhewe iki, ibu garwane Pak Presiden iki kabeh mayoritas ngagem kebaya meskipun wis dimodifikasi kan nganggo kebaya iki pancen ketok anggun. Anak gunung. Ora anggun ketok. Pe yo aurane apri itu janjannya cantik, tapi manakala dia tidak pakai kebaya yo blawus. Karena itu nggo perbawa dhewe ngono lho, Mbak. Jadi ana perbawane. Ayo wis jelas. Pak Sino iki ngagem kejawen surjan. Surjan ketok buaga. Nek ra ngagem ya bagus ning beda. Lho, beda. Aurane iki beda. Ayo mbok rasa. Wong tau nyalini aku ya beda kok. Lah. Kok tau? Pak Sino iki sumuk ngono lho. Okay. Tas pas mancing ngono iki lho tak gaweke kaos gantun menika. Jadi wong lanang do lanang mancing ra apa-apa to. Lanang niku lanang apa wedok? Lanang. Anu wedi yo. Lenang. Ya. Nggih. Bajing loncat Mbak Ayu dibawani. Ya, monggo. Gunung. Ya. Gunung. Galunggung Sumedang Kabangkur Gunung Sumedang Ketunjang Telaga Telaga Sukawayana Rembecik di tengah gua di sungkurulan sungkan tak di ayo ngono tadi teya tarim
Tarim ki nendi ya dicelak-celuk ora. Terima kasih sepada pada. Wong ora dong sakapan ya. Terima rega wayana. Ngancik di negara di Sunda. Ya, Mangga. Ning nang. Thank you.
loncat. Matur sembah nuwun Mbak Ayu Purwalestari. Yo. Ki ana bebungah saka Pak Tristianto 500 esuk-esuk wae yo ndadak ngitung nang kene isin aku. Yo. Ketoke aku mengkari nggodi 300.000. Mulane ora tok mbok enek. Ayo, nggih matur nuwun Mbak Mimin, Mbak Apri. Yo. Badhe wonten pangandikan seket ngano panjenengan kagem para rawuh para lenggah. Yo. Matur nuwun kepada keluarga besar Rumah Sakit Dr. Sarjito yang selalu mengabdi terkhusus di bidang kesehatan. Mugi-mugi piye nduk taun ngajeng iso nimbali awake dhewe lan ibadah panjenengan saestu cinatet dening Gusti Ingkang Akarya Jagat dengan kebaikan amalia yang luar biasa di bidang kesehatan. Matur sembah nuwun. Mbah Ahmad gawe kapura menawi lepat nyuwun pangapura. Ya. Sembah nuwun Pak Eno. Nggih, orang nggo satu pesan. Nginjing-nginjing mawon. Ya. Kapiarsa swaranipun lir ombak ing samudra.